Nomor undi setunggal Rizky Handayani saking daerah seleksi Kabupaten Ngawi. Sajian gending ayak-ayak selindru patet 6 kalajengaken srepek palaran gambuh selindru patet 6 suwuk kalajengaken bawa pucung semarangan katampen langgam wayah sore pelok 6. Sair gending menika karipta dening Bapak Parni Hadi lan garap lagu katindakaken dening Dr. Widodo Broto Sejati. Kasumanggaaken katur Mbak Rizky Handayani. Ah!
Jerot yes. Oh yo. Mulak sekar gendanya Terima kasih.
Ijih paripurno nomer undi setunggal.